Padang kang madeg ukum Panglimbang 5 menit dina Rebu tanggal 15 April tahun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 16 tekan ayat 21. Ing pojok kiwa lan tengen pekarangan sisih ngarep asrama papanku nyambut gawe kapasang lampu sukle kang padhang jinglang. Saka CCTV kang dipasang sacedhak kono katon wirawiri wong padha liwat. Lumrah saben malam Minggu aku menterlengi layar monitor CCTV kanggo mesthekake ora ana bocah asrama sing bedal kaya kang dumadi ing sawijining wengi. Katon sesawangan sajak nyubriyani. Sawijining wewayangan mlipir-mlipir ing papan kang lindhuk katutup rembuyunging tanduran. Ndak penterlengi sapari polahe wewayangan mau. Raret suwe, wewayangan mau menek pager. Aku gagem berada saka kamar tumuju lawang butulan. Raret suwe, keprungu lawang dibuka nganggo kunci. Ceklek. Ayo, saka ngendi? Getakku saka sawalike kamar. Bocah asrama sing dlewer ora tertib ora bisa kumecap apa-apa. Dheweke ora ngira menawa aku wis nyanggung ing sawalike lawang butulan. Marang Nikodemus ing waosan dina iki Gusti Yesus medharake jati diri dalem minangka Sang Padang. Padang ing kene bisa kategesake minangka papaning becik lan bener. Lumrah wong becik lan bener padha kepingin manggon lan tandang gawe ing papan kang padhang. Ing papan padhang bisa kabedakake antara endi sing becik lan endi sing ala, antara endi sing mbebayani lan endi sing ora mbebayani. Jroning padhang, manungsa bisa tumindak lan makarti kanthi merdika lan gambira. Sewalike, wong-wong kang tumindak ala sarta dapi rancangan ala padha migunakake peteng minangka beteng lan tamenge. Maling contone kanggo bisa nyolong dheweke liwat papan peteng lan nglimphekake sing duwe omah. Malah kepara ana sing nyebar sirep dhisik sadurunge nyolong. Peteng ing kene uga bisa kategesake minangka tindak sesideman, selintas-selintut lan nutup diri. Para koruptor umpamane nadyan makar lan manggon ing papan kang padhang nanging cara tandang gawene dedemitan ora transparan. Gusti Yesus sinebut Sang Padang jalaran panjenengane rawuh ngasta sih kabecikan lan bener saka Allah Hyang Rama. Sih kabecikan lan bener iki kang nggawa marang karaharjan lan kamulyaning manungsa mligine ing alam kalanggengan. Wong kang nampik Gusti Yesus ateges nampik urip jroning padang. Wong kang nampik Gusti Yesus ateges nampik Allah mau becik kang ngutus panjenengane. Keputusan mau kang madeg hukum kanggo dheweke. Ananging rikala wong dosa padha ngrumangsani luput lan dosane, banjur nadyan kebaing ati goreh lan wedi, kupaya marak marang Sang Padang, bakal tinampa kanthi becik. Rikala rumangsa luput mau satemene wong dosa wis antuk paukuman saka kaluputane. Nanging rikala nglenggana sakeh luput banjur martobat wong dosa mau kaslametake. Kanthi marak lan ngangsu kawruh marang Gusti Yesus satemene Nikodemus katantang lan katanting kanggo wani ninggalake petenging panemu para pemimpin Yahudi kang blasar. Dheweke bakal antuk kaslametan rikala sabda padhang dalem Sang Kristus madani lan nuntun tandang gawene Nikodemus mligine minangka anggota Sanhedrin. Para tresna patem kinasih, kita kudu bombong lan mongko kepareng derek Gusti Sang Padang sarta nyawiji ing pepanthan para penderek dalem. Muga kita padha nuhuni jati diri minangka penderek Sang Padang sarta dadi padhanging pepadha jroning pejiaran tumuju Sang Padang jati. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus kawula njuk sembah nuwun awit kekeran kaslametan dalem ingkang winedhar lumantar jati diri paduka minangka Sang Padang. Mugi ing kawontenan menapa kemawon kawula tetep tuhu ngetut paduka minangka Sang Padang. Amin. Kunjung kasmedalem Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.